iki kok kledang-kledang ana rawe masih ana sajake ya ditimbali karo panjenengan ingkang Mengku Karsa. Iya. Ya dimanfaatke ya Mak. Monggo. Ya, alon-alon mbase ana jumeneng ya Mbak Yo. Ya. Ya, alon-alon mengko ben sedaya kepenak. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Sembah nuwun. Iya. Wah, iki kerep banget pasangan karo aku ning Ayujakarta, no. Oh, Mbah Seana iki. Iya. Geng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, iya. Lan sugeng arusan ngene. Nggih, Mas menika. Awale ya datar-datar nganti tekan rampung blas datar terus. Ha nggih, mong terus ngledak. Ya aja ngledak. Ha nggih, kese bubuk. Matur sembah nuwun karo panjenengane ingkang Mengku Gati. Nggih, ngaturaken panuwun awit kula katimbalan sowan wonten mriki nggih matur suwun wonten ing adicara tasyakuran nggih. Nah, lurah karo penyanyi Bapak. Nggih, Pak Lurah kalian Pak DPR nggih. Nggih, menika putra kalian Bapak kados nggih. Putra Bapak piye? Pak Lurah niku putrane Pak DPR nggih. Nah, bener to. Oh, ngaten. Nggih, menika putra ingkang bapakipun dados DPR. DPR kaping kalih. Kaping kalih 2 periode. 2 periode. Pak Lurah ugi 2 periode. Wah, luar biasa. Padha bapak anak. Iya, bapak anak dadi kabeh. Bating praja kabeh. Nggih, menika nggih. Mbak Seana ajeng ngaturke napa? Slamet kagem Pak Lurah kalian Pak DPRD kemana monggo. Nggih. Ngaturaken selamat bisa menduduki di DPR lagi dan di kelurahan ya. Oh iya. Semoga anggenipun ini campur mboten napa nggih? Mboten napa-napa. Nggih wong akeh SW nganggo campur kok nggih. Nggih menika saged ngayomi para masyarakat warga mriki. Saya majeng. Matur suwun. Apik ngono kuwi. Tata basane sing apik. Nggih menika. Iki ora ning wongkon DIY iki ning wongkon Jawa Tengah. Nggih menawa wonten Jawa Tengah nggih. Purworejo. Purworejo. Saking Ngombol. Hah? Ngombol gitu. Ngombor apa ngombol? Ngombol. Ngombol. Iya. Ilate metu ngombol. Ayo karo diwiwiti nek tetembangan iki sak wektune ngoyak. Iya. Nggih menawa sampun jam 1 ya. Jam 1 dengkulmu mlocot. Lho tegese mengke suwe-suwe rak jam 1 pun mendel mawon. Iya, nek mengko suwe-suwe mesti bakal tekan jam 1. Iya. Dibuka rasane sik, Mak. Iya, karo Mbak Anting Lambangse. Iya, sinden saka Kediri. Wis. Asline Kediri. Asline Kediri ning sekolah ning Yojo. Oh iya. Monggo Mbak Anting. Wis alon, Nduk. Saya lemu-lemu seger-seger. Wingi ketemu isih cilik saiki ndang semono ya lho. Ya, Nduk. Napa kula tambah gedhi? Ya tambah. Napane? Napane sing gedhi? Ya komplit no gedhe salah siji neh wagu. Gedhe salah siji maksude piye? Lah nggen pundi lah nggih komplit nek gedhe salah siji pundi mawon nek kur salah siji ya kur elik ya. Heeh. Nggih ta? Ha ta, Nduk? Nggih, Mbah. Untune ditambal ya niku. Ora tak tambah tak plester nganggo semen blawu. Wah wis. Wis. Mangga. Napa Pak De? Caping gunung. Caping gunung. Banyuwangenan. Madura. Madura. Monggo diaturke. Iki arep cilik kaya ngene suarane melengking-lengking. Kok jinjit-jinjit delok apa? Mboten. Oh ya ora apa-apa. Do mresani kowe kabeh. Ben malam
cilik ning dawa. Jane lak tenan. Metit. Terus lembut deh sayang. Esuk Madura nganggo sayang. Nah nggih. Bar medhit terus sayang. Terus Mon memajang kon keruk jenur. Apa guyu? Anu nggih guyule kon keruk. Dia guyu ora apa-apa nak jenenge seneng karo kowe ya. Keruk. Kuning Radin. Artine apa nok rabinem kuwi mau? apa? Radin. Oh radiem. Radin. Oh radim ki apa artine? Raden. Ini. Oh Raden. Kang Mas. Yo kemeruh Pak Dik. Apa? Salah. Salah piye? Salah. Salah artinya salah. Radine apa? Cah bagus, cah ayu. Oh kuwi Radin. iya. Oh cah bagus, cah ayu Radin. Kok kowe ngono iki aku kemeruk dengkulmu melocot ora. Padake degan. Ya. Lon. Mulai mendit-mendit janike mulai cincing-cincing. Aku iki malah nyelet dingkluk. Engko tak culek nek nding. Aja diculek. Kok mesti ndelok. Ya engko wis engko tak bener. Mulane ora tau unggah-unggahke ngono kuwi. Nek salah dede kula lho. Iki kekuatan lho Pak Dik. Kekuatan piye? Kekuatan nek ku nyuwara. Oh. Keleke buka, jarike diunggahke. Oh. Tapi saiki aku ora rangkepan. Ora rangkepan kok dunggah-unggahke. Aku wis wong tuwa kliwat aku wis. Untung dhuwure seng. Suwi tak anteni. Ya. Sil baucan. Kaya akeh gegremet apa ya? Pasirena menjiwai menika Mas. Ora nek nembang jan iya. Pas konsentrasine tenanan. Manter ning kene ubek wae. Ya. Ya. Panas ojen lengaling sayang capi gunung so kesamplak wiron
Ya, kanca-kanca mangga. Nggih. Misowa cape gunung saya. Lagu apa nih? Lemune sayang. Ayo ora kulino muni sayang. Adate kon mbokmu sayang. Ya. Make bineka laben son berse ya mangga
aja. Ora kowe mengguk ra kowe. Wong Jembabasan kok ya Kudune alon-alon. Nah, ini ya pancen ciri khas Madura ya ngono kuwi, kudu keras ngono kuwi. Sehat. Nggih. Mula ya kendhangane ya cara Banyuwangen. Ya. Pancen bener ngono nggih. Wah. Masih ana ya kersa joget. Lah iki ora asline ora lulusan dagelan kono. Alise asline lulusan seni tari. Oh. Ning gandeng seni tari ora pateka, dhek ora pateka payu, rupane elek. Ha iya. Terus pindah ning nggon dagelan. Sing saya rusak. Ora kok sing saya rusak, ya nyakane rezekine liwat kono iki disyukuri wae. Kudu disyukuri. Leres. Ya dilanjutke ya, Mbak. Nggih niki layang nyuke banget ndak ora tekan gone. Ya. Songo Nyuwun Sekar Gambyong mari kangen. Nah, ayo iki Tatin kok Tatin. Tiwik sing iso Gambyong. Ya. Tiwik iso. Ya paling ora wong loro mak ben supaya gayeng. Ayo. Ya, wong loro si Tatin karo Tiwik sing iso joget Gambyong. Ya, kaya ngopo? Iso. Iso kowe iki kok iso apa? Kowe iki iso wis tau joget Gambyong kok. Wis tau jogetke Gambyong e. Piye dadak dikapake? Goleke derek apa? Kaya wis abut ling ngadeg. Oh, apal-apal wis. Oh, wis engko apal. Yo. Engko tak tuturi tak ajari. Mbak Seono iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Yo biasane wong kowe iki. Warai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marahi ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Len joget wagu. Ah jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iso. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh ya iso Gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih, ya. Kaya angka 10. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga. Ya saka ngendi ya? Gambyong iki pamundutan saka Pakuwaja. Paguyuban kulawarga Purworejo. Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang mojok dono sike. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane Gambyong napa sih? Saka ngendi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Ya mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, ya. Ya, kowe melu ra apa-apa.
dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ngapal lho. Lah piye wong ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek ro cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyonge anggere kokean gajih wis ora apik. Heeh, nglamber mari kangen. Iya. Wis diaturake. Nggih. Tekno piye wong angel iku sindan-sindan iki anggere nyuwara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya, mula ki nggo ngawekani wae. Panjen ya bener ya, Mak. Nek ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, Sampeyan jarene lulusan tari ya. Haji. Ah kok ora dong? Nek riyen dong kula. Lah saiki kok ora iso? Apun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lha nek anu nek ulangan kok sing ngapal. Sing diulangke apa? Ha joget. Gambyong ki joget apa bal-balan? Nun. Ayo niku bal-balan ning anu nanggap joget. Ora petha, ora cetha. Ya ampun nesu, Mas. Lah wong takoni gambyong kok ora apal. Apal niki wau. Kok niku wau apal wong ra iso dinut kok apal. Sing do ngenut sing do luput. Ah sing ngarepe ya luput berarti. Lah mula aja do ditirokke kleru ditirokke. Ora dong tenan. Ngayal tenan, Mas. Ngayal bocah iki. Kowe kuwi kok bocah kuwi. Oh nggih. Ngapunten nggih. Nah, ya ora apa-apa. Nggo pepak-pepak nggih, Mas. Nggih, matur. Kali menika ki pamundutan malih saka Kapten Setiono, ya Kodim nggih Kapten Sugiarto dan Ramil Ngawen. Kapten Slamet dan Ramil Semin, Kapten Sutiono dan Ramil Semanu, AKP Kasiwun Kapolsek Ngawen, Gunung Kidul iki saka Gunung Kidul kabeh iki. Ya. Luar biasa. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh ya diaturake sik, Mak. Ya. Sapa sing kepareng ngaturake? Sinten? Ya njupuk sinden saka daerah kene no. Ya, sapa? Mbak Lian, monggo. Podang Kuning. Heeh. Menika saking mriki nggih, Mas. Nggih, saking Mirit nek mboten klentu saking. Mirit. Nek saking Mirit Kebumen. Mirit Kebumen lho nggih. Monggo jeng nduk apa sapa kene. Wah. Iya. Jejer Mbah Siono. Simbah ra apa-apa. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Siwa siapa ki? Nun? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Siono. Asila. Sugeng tepang, Pak. Nggih. Ya, ngapaken ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula Heeh. ora kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong apik, nggih, alhamdulillah, lemu. Siono iso basa kono enggak ya. Iso Rika. Iya. Rika. Dirante ya pingget kok dirante. Ana dirante. Podang Pundi Pak Kuning. Dalang? Napa, Mbak? Terus pundi kepripun? Menika wonten ingkang nyuwun Podang Kuning. Oh, nggih. Ya, diaturake monggo, Mbak. Mula Dipun kok bawani nggih kenging. Nggih. Ya. dibakwani heeh. Rodang goreng. Pamundutan apa panyuwunan iki? Panyuwunan. Panyuwunan. Sik iki wau nama iki Podang Kuning. Ya, saking kapten-kapten. Oh. Ya, Kapten AKP. Kapten Setiono, Kapten Giarto, Kapten Slamet, Kapten Setiono, AKP Kasiwun nika sedaya saking Gunung Kidul. Wah, kapten sedaya nggih to. Nggih, kapten. Heeh. Tenan. Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Muni peksi wangun nih. kepripun? Wangun muni peksi ngono. Peksi niku manuk. Lah iya. Apa Nggih. terwelu. Wong kula nggih tau ngingu manuk. Oh. Jeruk puter Manuke kula loro Pak riyen, Pak. loro. Nggih. Manuk kok loro. Nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh. Ah
Kok boros. Pripun? Loro mabur kabeh. Golet kurungan maning. Oh, ya wis ora apa-apa. Berarti kurungane suwung iki sih. Non, kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. ya sesuk tak isenane manukku. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Ane ya Manuk napa? pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kur cilik. Ya engko merobol. Kok Merobol manuke anak cilik. brojol. Tegese brojol ta Ya, merobol. metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trem modan ora. Kowe aja semelang aja susah nek manuk. Kepripun? Aku neng kono ternak. Oh, ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Manuk. Hakawitalining Wah, Seono bareng karo kurungan suwung terus ning ngematke tenanan. Kaya tonji ya. Nah, iya. Apik iki. alus manis tur mrak ati Ndekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Lah wong alus marak ati kok ya tok culke iki kepiye? niku ucul dewek Pak. Oh ya mulai sing naknu dikulino dilus-lus. Manuke Iya dipakani sing apik. kula nggih tak pakani niku pun kula rumah tapik-apik agar isuk tak wedangi. Oh ayo dimbrodol mau diwedangi kok. Diwedangi manuke. Ayo mlayu. Wis tak trimo golek kurungan wae. Wasemegan kula golek isi podang Neno. iba bunga tiku Neno. nyanding bisa dadi tombo Ya, mangga. iso awan ning omah ris ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mudang mikir anggon ku ora rasa esok awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang leyang tak salah menclok ning weteng kegancangan tak rindu saka katuban sarwa ngoceh dheweke kalih penclokan ilukai tak jalo mbak aja ngiji podang kuning agawe pikirku kompe seret
Matur sembah nuwun Mbak Lian. Iya. Ki melu pirang dina ngono wis saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Rondo. Kula pun ngerti. Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwih glidik malah. Ping pindho. Maksude piye? Nun? Maksude ping pindho iki piye? Tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Lah nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksude kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ngono dijelaske ora. Wah, kok jelas-jelas. Iki tak rahasiake jek kok. Kok dirahasiake ora? Iya. Ya disambung meneh no, layang nganti wah kaya uwuh kaya ngene. Kaya oyak-oyakan iki. Matur sembah nuwun. Ning ya mengko dipara ya nek ora iso diaturake nggon limbukan nek wektu nentek engko ya diaturake nggon gara-gara. Ya. Sugeng dalu Bu Cangik kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun derek kemawon. Nggih, matur sembah nuwun kagem Bu Cangik sugeng rawuh ing tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Yo. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Yo. Karo No, Karno. Ayo Mas Karno. Ayo. Ora salah apa-apa cilika kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Ini Karno, ayo. Kur musuh iki kok le wedi. Kok dadak tak gendong apa piye? Hah? Ngomong apa nek amang nganggo mic? Nah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok nang uwit kur cilik. Celeret gombel? Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ya kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Yo. Ana ndi e? Oh, golek mic. Apa? Iya apa? Aja diketak-ketak.
Ayo iki wis gayeng iki calon iki bakale padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we padu wis wae. mau. ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa cah loro? Kok mado pandeng-pandengan kowe iki? Kang Senan sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis pira swara jul ngono wae. Duetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Kon duet. Pun iki Pak, pun kedadean. Ya. Lho, Wis dadi. nyanyangan apa kok kedadean? Tembang pocong. Wis Oh iya, dadi. Kyai Purworejo kok mentuk pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mak sing dawa sing Ganti. Sing arep kowe arep golek le cendhek mingan-ming bapak bocong cangkemmu marem mandhuwur. Cangkeme to. Ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki apa lho? Kowe pengen apa? Ham? Nembang apa? Nembang apa piye? Iki Wila padu tenan. piye? Dialus tin. Dilus ding. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Karno? No Karno. Sinom grandel ya. Hah? Sinom grandel. Grandel? Sinom Ya. grandel. Ya, suarane apik kok dimaning-man. Ya. Kualik piye? Memanismu. Apa e? Jare kualik iki apa piye? Angu. Jiwa. Ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah lembadrek iki. Ha, salah ning bathik. Lembadrek iki. Nek omongan mbok sing seru. Omak-omi. Mbok set. Heeh, Ora usah wedi. Pun seru niki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Pun seru paling seru. Rindik banget kira. Ah wis kesuwen tekan. Agawe ruh citeng kalih Pek. Roro napa loro? ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok Hah? Roro opo kang si netyo Upama mundut sekul rukmi tartamtu tak turuti kuwi mikir tok mut piye no. Kok mak nek suarane apik nek nembang. Nek guneman kok klesak-klesik. Bahasa nembang ya apik. nena ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyaning ing matyane
joloni di Neno temah kunjing hanggenjong neng paku lingan. Pon, Pak. Pun nggih, Pak. Atibake apa? Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep Sing arep nyanyi kok aku mung bawa. ya ora karo joget bareng. Aku rasa joget. Ya saisa-isane. Saiso-iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget saisa-isamu. Manut karo tatin. Ta manut tak anter. Wis to manut mbane dicengkiwing Kowe kowe. ngapa? Ayo sasenengku. Ya ngene nang kene joget karo aku. Nyanyi lekas. Galak. Anu kembang rawin apa gubuk asmara, Pak? Gubuk asmara ya kena kembang rawi ya ora apa-apa. Kowe milih apa? Milih nang gubuk apa milih kembang rawe? Milih lungguh. Milih lungguh? Milih lungguh iki, Pak. Lungguh nang gubuk ngono ya. Piye sing cetha to? Aku urung tau ndelok kowe joget, aku tak ndelok. Ngono lho. Kanca-kanca perkawit ya urung e. Oh. Setuju ta iki? Ya ket. Ya piye? Sing nganggo Joget jan kendangan iso kula nek joget. kuwi lho, Pak Mantri berarti ini anu wae, gubuk wae. Ben. Ya, nganggo gubuk sing engko dicaipongke ya, mangga. Yen limat. We. Ana ndi? Kowe piye? Aku lagi do nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Kok njur ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye to kowe iki? Edian kok iki. Demah ra ana duwite lungguh ya kowe. Karena Iki ana tenangno pikirmu. Ya, lah apa mesake Ya, engko wis tak kono ngasuh. sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah. Ngombe ya alah. Wis. karo simbah wae ya. Oh simbah wae. Simbahnya apa-apa siap ya, Mbak? Kuwi kaya ngono kuwi lek ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno. Iya. Yen limat aku kelingan gubuk kae biar tahan lele
apik. Santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggireng. Heeh, anting ki engko nggirong limbukan, engko bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Isih bocah kok ya. Teh. Catatan sajroning ati. Jos. Jos. Ayo Kak Sidik jos. Seluluh buka Sidik jos. Jos. Buka Sidik jos. nggih sampun. Ayo tambah gayeng nek disenggaki. Ayo, ora anggone barang yo ngawur wae. Hae. Lo. Watone Lo, ya. Watone jas-jos Iya. Ya. Marai gayeng kok ya. Iya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok. Iya. Iya ora apa. Gampang lara. Oh iya. Anggere menika fragmen ketoprak nu terus sesuk bengi ora mangkat. Iya. Masuk angin, kerokan gondas. Oh iya. Wah, kerokan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono ya, Mak. Ya iki genti, yo di tak aturke sing pungkasan ya Mas Yono ya. Monggo ndak lakone ora tekan ya. Mbak Ayu monggo Mbak Ayu. Ya. Mbak Ayu jumeneng. Kowe ora usah begicikan yuk. Alon. Mergane lagi meteng enom. Oh. Wis pokoke tak gemateni nek agek meteng ngene iki. Heeh. Digemateni piye? Tegese iki ora piye-piye. Lho piye ta? Hati-hati. Oh, lek hati-hati piye? Lek hati-hati ditetah. Apane sing ditetah? Kiswan. Piye kok malah laporan. Piye ta? Oh, iki tok andani nang omah ya. Ora. Piye? Ora piye-piye. Nah, kok tekon? Ayo, ya ora apa-apa, mbang meneng wae kok. Kok ora apa-apa ya engko disengeni bojomu kok ora apa-apa. Sapa yang disenengi? Sengeni kok disenengi. Kok aku disenengi bojomu ki edan mo. Iya. Aja banget-banget nyawang Sehono lho yo engko ndak anake kaya Sehono. Waduh, amit-amit jabang bayi. Tenang. Heeh. Senajan elek ning sesuk kuwi dadi wong gedhe. Lah iya, saya nyawang ya aku. saya mundak gede, masa cilik terus. Lah apa aku kleru? Lah mau jare piye mau? Ora. Seneng aku kowe iki. Lah piye ta? Rumah aku kaya judu ngono lho. Ayo. Ya ora. Anu Mbak Ayu apa jenenge iki ki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Dor. Apa kuwi? Banci loncat. Iya. Oh. Bajing loncat kok. Oh, ondeng bajing loncat. Bajing loncat. Bajing Monggo. loncat ning nggon banci. Piye? Mangga dibawani Mbak Ayu. Nggih. Ya. Diartekke mboten iki? Rasa. Wektune wis jam. Oh ya eno ya ya. Iya. Oh nggih. Monggo. Bajing loncat. Gunung Galunggung. Ayo kuwi Gunung Galunggung. Oh. Ndelok saka ado rak gunung e. Ayo. Rak ya ene. Gunung Semadang Ketunjang Telaga. Yo. Goleki apa?
ngancik ngancik di negara di Mangga. Nelo, yuk. Jogeti Mas Yono. Yuk. Rasa
sembah nuwun Mbak Ayu. Ya, kejaba saka kuwi iki ya wektune wis ngoyak, Mak.